Sifate murid ingkang bagus iku lima diamal terus kang dihen iku husnudzoni marang guru tingkah lakune kang dihen iku husnudzoni marang guru tingkah lakune sifate murid ingkang bagus iku lima diamal terus kang dihen iku husnudzoni marang guru tingkah lakune kang dihen iku husnudzoni
كلام قديم لا يمل سماعه تنسى كأنقل وفعل ونياتي به أستعفي من كل داء ونوره دليل للقلب عند جهلي
Rindunya daku kepada bumi Madinah takkan terubat walau sudah ziarah. Sekalipun menangis berair mata darah, hati kan tetap rindukan
Rasulullah. Ya Badratin, ya Badratin, hazakullah kamali, maza yu'ad, bir ankula tamaqali. Ya Badra